Oh, wis mateng satene iki karek dibagi. Sorry. Sorry apa, Bun? Sorry banyu to apa? Oh, satene mateng lho, sak ember. Iya, monggo merapat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channel Hasim Bojonegoro. Channel Cah Bojonegoro. Mantap. Kibar oleh daging ceritane. Ya petak sate karo kanca-kancane. Daging sapi lho. Loh, aku wis oleh sak mene kae. Cacah ki teko. Wis ngene iki to pegawe ning iki. Cacah ya suruh kuwi karek kok karek mangan wis ra apa-apa ikhlas wae. Sing penting yo tak lakoni. Nyeneng cacah lho ya. Ben seneng. Sing penting ngumpul, cacah ben karek mangan. Ra apa-apa, ikhlas. Ngira lho. Aku tuh sak mene. Sate iku tuh. Iki cacahe tak kon ngi wangi rek. Ini wangi. Ya. Aku bakar yo delok carane. Casing andelan gelas setengah iki. Nguasai pokoke apa masak pokoke iso. Sing di omah iki sing kuwi tenan. Terkenal. Henry Robin. Cara piro, Bun? Waalaikumsalam. Oh, lho Pak Carik akhir teko kon ngiwangi nyujeni ya to. Pak Carik kaose apa Pak Carik? Pak Carik kaose generasi milenial Bojonegoro GMB. Oh, lho. Pak Carik. Iki kembang apa, Bun? Enak kembang matahari piring lho kene. Gak kapan. Sak karepem sak iso nem. Ah, kek men. Nah, wis karep 55. Da ngono lho koe. Ngene kok pete jalan sate. Ngono gayane. Piye? Pete jalan sate. Latihan sik no kene. Lho. Pak Carik. Rokoke apa Pak Carik? Di Samsung. Di Samsung. Dinane rokok bintung ngono. Iya, ganti. Ganti rokoke iki. Bos iki wis waras. Iki wis waras. Dinane rokoke 76. Iki di Samsung. Samsung apa? Samsung? Enggak. Aku rata rokok lah dulu. Wes adus di konyu jeni sate. Lama tiap aku adus. Rangi wangi mati. Rangi wangi piye? Lebih mungkin apa? Sinta sak mulu kayak bi. Oh, kalau yang tuh usah mereka diri aku rangi wangi. Iya, garap. Dia mengkrok tak sote mengaku was ini. Tapi yo, sih sungkan aku mari bisa dia pakai. Iya. Bangko anu. Pak Carik. Wis kok kene bakar ra syuting neh. Loh, klo sampe biar klo, oleh sak mene kae. Le, ya padha rene. Eh, iki lho, sing andalan dhewe iki cok opat Pak Carik. Iki mantane penjual apa Pak Carik? Bakso atau sate? Sate. Sate bareng sih, Ban? Bakso gayane sate. Dinane aku nemu mbak enam ya kan ngene. Bakso ngene nih man. Ngelete deh. Aku iki dipit bakso. Bakso. Tapi hmm. Pas to lah. Iya. Gila. Ada nih kok, ada nih kok ngono. Ala tuh lontong ae, bakso bakso. Lontongku biyen ra ukur man. Ra ukur piye? Ramene. Nodi. Aku lontong bareng to. Nodi. Nonggon ngono. Enak mah. Tuh, oh, kayak bakul bakso, bakul lontong, tapi nyate yo iso. Sembarang bisa. Sembarang iso. Bisa. Bengo sih lo terus. Wes putih sireng neh. Dan nanti sih loke putih. Kayak kena ungu. Kami kena ungu panas. Panas. Sabapan. Sabapan. Ki kata nih SD ki menengai merengut aja kena apa kayak. Ngantuk ya. Saya rambut gawe belas kok kayak isak utuh ben.
sitok-sitok ya aku guys. Gue putih tak telu tak keloro. Apa tak guys? Lo kontes di piye kok? Ini itu terpiye ini. Nah, apa sing diomong? Ngampu. Ini opo-opo. Kok piye iki malah anake iki lho berangkang sampe lho. Tuh. Lho, anake Mbak Ani gimbul. Ini Rene, Rene. Rene. Yo. Wis iso wae brangkang strantanan. Delok kas mlaku. Oh, kena jero kulkas yo daging tok. Tambahin neh. Apa lek bintang serenek daginge kok ditambahi kuku ya. Wis pol ki dagingi rene. Mosok anak-anak ki asine wis bar mengnek wis oleh bantuan neh lho. Oleh tambahan kok pasukan lho. Oh, tambah neh iki lho. Iki lho sing gawa tambahin neh 2 kilo setengah. Lho. Sing gawa. Tambah le. Eh, 2 kilo beki setengah bener to 2 kilo setengah. Lah iya kok bener. 2 kilo setengah. 2 kilo setengah bener. Kayak gawe neh karo mamam. Heeh. Cuk, gawe wis enek ora. Eh pun, gini sih pun, gini nih gini ya. Wah ya juga, ki aku pergi gini sih. Ki persiapan gawe gini ki arenge rong karung. Punya apa nih? Nih? Apa? Orang dibeli kan tiga lebar kok guys. Kayak plastik plastik gitu. Oh pacare. Bensin tak? Kayak plastiknya cepat kok. Ini itu sih ya Pak cari gawe gini sih persiapan kita karo caca je nyuci ni tinggal menengahi wis. Dadi kan iki. Wis tinggal menengahi. Ono Pak Sare. Kok merambat rono. Suwe kok merambat e. Kok iki langsung merambat. Kira kamera aku tutupi. Lera tuh sikil, lera. Ayo jalan. Kan kalau karena tadi karo mangan roti. Baca nih. Roti coklat. Oke. Buta. Baca. Aku yang berulang tahun. Aku. Mila, aku. Aku yang. Oleh eh tahun. Ulang tahun. Enak tuh. Cuma tengok togel di arengnya terus. Di areng nepi sak mereka iki. Kebun. Ya ora mateng sih nak mene kaya. Lah apa nek ora nale mateng kok. Eh? Mana gone mama kare 5 ora. Ayo mobil. Duwe wong e. Ayo mobil. Mari meneh lho nggone mama wedhus telu. Paling delok tok. Wah wedhus. Kok duyan ya? Kok wani mangan? Yo duyan tapi ngumpul lho siji wis liur. Oh, iki lho genine wis mulai wis mulai mekan lho lho dikipas angin remas galang.
Kae wis adus terus iki. Ya ini sakita 86. Pak tarik wis adus? Oh ya sampun mandi sih. Alhamdulillah. Tapi ya sangit neh, Man. Ora apa-apa. Wadus neh. Malah rasane ta opo? Lho. Us, mapo iki. Tapi iki men merembet mengilen. Oh, cuthik rene ben tambah ngulon. Ana lawan. Ngulon kan gue bisa ngambil apa ini di arah apa? Masjid kayak gini ya? Tepat deh ya? Coba cari aku mati gue lorok kurang oh seru deh gue pacar ya? Tenang teman juru kabe terlalu pacar saya makan arah ngulon yang anu orang itu ya lu roto tuh mbak? Ya iya dibakar piye lu roto kan bakar nah ya kayak film roto diwi kilo dagingnya siap dibakar oh kilo oh, dagingnya kita cepet ya oh kilo sak mainnya kayak kilo walah lah ngetek apa lagi kok yo sak mainnya kayak mbak ngetek otora kok ulah sak mainnya kayak kilo pin emang kok sing nguasai Pak Carik wah. Yo. Sampai go kipas angin lho, dro to gak canggih. Yo opo, Bun? Kok to, Bun? Kok wis gendhe. Iya, Mas. Kuwi adhe kok cilik tenan kuwi, Bun. Lah iya lembut ta adhe ngene kok. Kok kok. Kayak kono lho, eh sing ngisor to, Dik, kayak ngisor. Lah yo ngono ta tek ngisor sampean iki. Bu, kira kanggo iki. Leh lo pacar ya leh no, leh no gula dulu dia gurami lo biasanya gue kuas sama bundi biar kuasnya apa lo ganti ganti sih ngadek gurami lo biro walah dulu itu bulat bulat mengorasing resik kon anae sik tak golek. Aku lah. Lah iya ya wong. Kok ese diudeg go sandal kok ne pian. Iki leng kok arenge yo mencolotno kene yo padha wae. Siap. Oh, persiapan Pak Carik kok kono to? Kok kono lho. Wes kok kene. Sing pasti. Pas cari persiapan. Keren Pak Carik. Jos. Loh. Wes mulai bakar. Oh. Karena nih. Song kurang mencuri, Mas. Biasanya kurang mencuri, Mas. Wih, lah tukang kipasnya ngeri. Kipasnya langsung. Ke pabrik. Dibulang mana, Pak Cere? Iya, iya. Mulai goreng telo. Semua warungnya udah boleh nyuti. Mana tuh? Nek dicolno makan. Wah, langsung ngono ya. Oke. Pengono iki berarti makan kuwi lho, Mas. Iya. Iya. Ora lengo kuwi lho. Gajeh. Ini kok bumbune ngene iki kok. Gosong. Ini banteran. Stella. Ya ya nih ya. Tuh, dia kan. Ini di kipas itu sentak sama barang-barangnya. Ya iya. Ya tadi nang rupi yo makan. Ki watu. Asline meng lo, kaken apa? Atom ning lo kata ya. Oke, bare. Wes aman tuh. Mana baterai? Ici bisa. Nene popo kan aku. Ya Mas. Bisa. Saya malah
Mbok tok ki sing ki. Ulit patere. Mateng. Wis. Ulit aja lah. Ya iya garing kuwi asne wis mateng. Jane enak iku. Entahan kita. Kuwi nek garingen ya alot ngono kuwi. Mane ulit. Sakyak-sakyak yo. Ah iya kematangan. Kematangan kuwi. Enak bun, enak. Ya nyus. Tenan. Nah kira kematangan sih mentah. Aja lah Andre. Mateng. Tong pun tak lu. Pak tadi lu. Tok. Ayo to. Tok. Bolu sih. Pejetae pokoke 5 yo berikan 4. Aku wis tok laburane korene nek. Jarene iwak 10 kilo kok jatah 5 piye to, Mas? Sesuk ya bungkuse kokosok nek asem-asem. Sesuk paling aku rono. Ya, aku sek bakar sate. Iya. Iya, mana bunda? Oh, ucap. Koper itu mana? Koper lagi capek bun. Itu saat sabor kicap mah. Iya mah. Tora kurang apa? Mau mantap tapi kurang pahit bun. Kurang pahit tu piye? Kau enak mata kau kurang pahit. Jadi kurang pahit. Oh, enak yang pasti ya. Kok kurang pahit? Lampu. Pak cari ilah wes jaguan waktu terbakar tu. Oke, enak lah enak kare pacare kowe. Kowe kang Mila ta? Yo Mila. Bro. Ya. Mateng wis akeh lho. Jagoan iki, pokoke wong iki sing jagoan. Acara rene wong iki mboh ora sida. Sanganane nek ngono ya menggoda ya. Wis nek masuk iki lho ngelengo. Tapi nek snokono. Garing deh. Lha ora panas kok. Enak ana sing ngembut apa ngembut sampai aku. Ana sing asik gurih sing apa kok iki sapa? Gajah to, Bang. Gajah. Hey, paling ceblok no watu dimu. Gajah. Campur dimu. Gajah enak. Siapa? Pak Care, aku jajal sik ya. Monggo, Mas. Pak Lurah aneh-aneh Pak Care tok. Yo semangat. Monggo. Enak, Mas. Sip, enak. Jadi Pak Care lagi ini peseri kasih digawe. Iya. River Care keri dhe ra melok dhewe. River Care dhewe. Mantap. Taplo. Lah padha rene nek pengene lho. Pokoke bakarane Pak Care dijamin mantap. Mantap pokoknya. Oh, mantap. Sak mulo kae jan. Los. Mana gajah. Wes kok nek mangan bareng tak pamarineh ya. Ki dinteni sampai oh, wes mateng satene iki karek dibagi. Sorry apa bun, sorry banyu itu apa lo saat ini mateng lo sak emplir iya moga merapat gak akeh yo. Lakon ada. Ayo dibagi. Roto. Tak karep nang ndi? Namane kono to Mas Rono. Kok opo ngono kene mlaku. Oh, klo. Mangan bareng-bareng yo. Ya kurang ki sambel. Sambel ku ya, kacang. Sambal kacang. Kenapa kok? Ya gantian. Ini nak. Terus. Nomor 3. Atau semongko, Beb. Mau kan monggo. Iya, Nak. Iya, pacare. Pacare. Ya apa ge? Enak, Tra. Gureh. Ya, Mak. Ya, saya.
Polos. Wira entuk gon we. Wira entuk gon pindah. Duku-duku deh. Anyare urung mangi, Pak. Sambung kae. Mangan, mangan, mangan. Mangan dengere ne. Eh, reng. Ya. Mangan ke guys. Iya, aku gak syuting perut tengah. Seger iki, tengah rata. Bagianku delok sak mene kae. Oh. Iki sing bakar, Pak, tarik lho. Ih, sing andelan wingi. Balapane semengko. Tak lagi sak ipet tok. Ya, Mas Om. Mas Om, piye? Enak. Mantap. Mantap. Ya, iki lho, sapa nek? Kok gajet tok iki? Radio plus blas ya. Ndi mana dia? Ki, nyoh, Bu. Apa? Aku njaluk hambal kecap. Kecap nang kono. Aduh, plosok gece tok. Ora pedes ya dengaran. Anjine. Skene ta? Inggris ya. Orang ngono akeh. Inggris ya. Wah, ndukane. Amblas nolo, olah era kaprah, nyate. Rasanya kayak sate. Lu, lagi mana poh gitu? Eh, yuk, yuk. Kayak cepat aku. Enak banget mas. Aku nggak ambilnya apa kerja hiji. Sambil. Rapat desa, kenalan. Nggak sengkecap, nemu ngelapis lomba ya pedes. Hello, hello, hello. Sate ini. Panen. Berasa nyar. Wangi. Kok tangan kiwo bune mangan. Eh. Sote ora ketok. Ngapos. Ngadepe ono. Iya, Mas. Ya, nah. Tidak malah power des. Nang Lombok. Lombok. Ah. Loh, sateng iki. Teh ning kono ning jero. Mbak, eh wis ning kono. Met ya. Iya mah, emang enak terus mah. Ih bersama youtuber kondang Nisa Cita 86 yo jadi pesen tambah takoki jadi apa foto ini kok yo pesen piye iki cerita iki. Enggak wes semongko iki. Apa mah? Atene ce unta. Ora ra tegas. Ini siapa ya? Ini siapa ya? Mati? Kasih guli. Apa? Ini bagian antum makan. Tomat lah. Tomat. Ya kok, sak mulai sepainya pilih. Mbak, tolong mbak. Sabar, bar. Mana mbak? Jok. Jok mbak. Jok. Ini apa kafe pada lahir ini? Jok.
Lho, sik segone jek lho, dicetak kabeh. Lho jek sak ndok lho. Sapa ki lho? Nya. Gak mampu. Entek oh, dia mati lho. Parek. Entek oh, dia mati lho. Gak mampu. Jek oh. Kok parak padare. Pal. Beruntus lo mangan opo? Pedes ya? Ora kena lombok ya aku bener. Nangis nangis deh. Biasanya aku sing rajin pedes dhek malah. Lombok e. Nek lombok mangan. Nyemplos lombok. Mampok ya wis nyemplos lombok sapa sing ngakon? Lombok wasi kok. Enak rasane enak watu kumbung. Opo? Ya to watu kumbung. Kriuk-kriuk. Bar kok ono kok sesek-sesek ya. Watu kumbung enak, papen. Enak tapi sate masih kumbung. Cuma kan tak enak. Ijin gunung gunung ibu suara bapak. Wani ejik di biru kok ya. Makin sapi kan. Enggak lalang, kecil pulang. Lo jok sandok. Sesuai di. Ma, meh mah. Udah mampu kan. Sik mang. Aku njaluk. Njaluk jatah 5 ecek lho. Kaya-kaya adek. Ya wis lha iki gedhe sak pirang-pirang kok. Ya apa wong sing mama ngeplek iki gedhe. Yo, yo kok ngombe. Sing kare dhewe nek punya bentuk. Sing guri iki gedhe kok. Dijare kok. Tapi iki. Tapi yo tak. Koret. Karek iki gak mampu jere Pak Carek. Pak Carek suwi. Ketek mati repon ta wae. Mas Gelang iki. Pak Carek ndang. Eh, ketek mati bae. Wes ra ngatasi wes ngene. Terima kasih sudah menyaksikan dari awal sampai akhir. Ojo lali di komen, like, subscribe. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.